Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula dherekaken panjenengan ngikraraken syahadat kita, keyakinan kita namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. La ilaha illallah wahdah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina al-karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum a'lamu darajatan 'indallah fa ulaika humul faizun. Hadirin jamaah subuh Masjid Kemiri Sewu, lali wae to jenengane masjid napa Al-Muttaqin ingkang saestu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kita mboten pedot-pedot, mboten jeleh. Anggen kita ngucap syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Minimal paling mboten alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah sedaya pangalembono punjuk wonten ngersa dalam Allah taala ingkang sampun ahyana nangekake marang awake dhewe. Ba'da ma amatana sak sampunipun kita dipun tilemaken. Isih kurang. Isih kurang mboten anggenipun ditil diturokke awake dhewe. Alhamdulillah cukup. Menawi kita menika disiplin cukup. Langkung sepuh anggenipun sare, langkung setitik ora cukup. Dumateng malih kita badhe wangsul
wa ilaihin nusyur, dumateng Gusti Allah ingkang nyipto menungso lan sedaya kebutuhanipun. Kita emutaken dumateng hadirin, monggo sami kita tingkataken mentesing keyakinan kita, akidah kita, tauhid kita. Anggen kita menembah marang Gusti Allah kanthi ingkang sak leres-leresipun. Tantunipun miturut tuntunan ingkang cetha saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia terbaik sepanjang kehidupan umat manusia, wiwit Nabiullah Adam alaihissalam dipun cipta, dipun turunaken wonten ing lumahing bumi ngantos akhir zaman. Manusia terbaik minangka tepo tulodo kanggone sinten, kanggone wong-wong sing ngarep-arep bakal ketemu marang Allah pangerane, lan podo akeh elinge, akeh zikire marang Allah ana ing sadengah wektu saha papan. Lan kita dipun paringi wasiat dening Allah Subhanahu wa taala, ojo pisan-pisan nganti awake dhewe kaparingan pejah, kejawi pejah kanthi husnul khotimah. Kok mboten nganggo amin? Oh, iki ora nang layatan kok nggih. Insyaallah kita ndonga dipun paringi pejah husnul khotimah. Inggih punika pejah ingkang taksih mbeta keyakinan, dangkel wonten manah kita kalimah syahadat, kalimah talil, soho kalimah thayyibah la ilaha illallah punika. Satunggalipun prastawa ingkang nembe mawon kalih dinten kula ketemunan kedayuan mualaf saking Bandung, nanging sak menika pun tekenasaken wonten Prambanan. Piyambakipun penginjil Kristen, sanes Katolik Kristen. Mripatipun cacat sebab nalika piyambakipun menika ngikraraken kalimat syahadat dipun lempar kalih tiang sepuhipun mawi gelas-gelas niki, minuman niki. Kenging matane nganti tekan saat niki dereng mari. Nanging wong tuane ingkang dados penggedhi pengurus gereja Kristen wonten Bandung sak menika sakit. Informasi ingkang dipun tampi, kula kepengin disahadatake, kepengin ngetutake laku anake ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha punika mila awake dhe aja nganti mati, mati ingkang boten mbekta keyakinan. Kados wonten ing ngajeng kula ngaturaken satunggalipun ayat, alladzina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah.
ya kuwi wong-wong kang padha yakin. Bahasa kula madhep mantep, yakin madhep mantep marang Allah. Kanti sayakin-yakinipun, menawi kula gambaraken kados yakin kita menawi awake dhewe wekdal punika kenggonan nyawa. Yakin mboten? Teng pundi nyawane? Dokter man mboten saged goleki nyawane ki nendi? Mboten saged. Ning yakin nek awake dikenggonan nyawa. Kejaba mangke sampun awake dhewe rampung tugase wonten ngalam donya, nembe kita mboten iso yakin sebab ra iso ngrasake. Nah, monggo allazina amanu, wong-wong kang yakin madhep mantep marmareng Allah, sinten insyaallah kita sedaya, insyaallah para Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan penderek-penderekipun, wahajaru tiang-tiang ingkang nindakaken hijrah. Nate midanget tentara hijrah zaman londo. Sering nanti midanget, Pak Zuli, tentara hijrah saking Jawa Barat ingkang mlebet wonten Ngayogyakarta ninggalake kampung halamane, keresan wonten panggenan kula, kula kelingan wonten wit kambil gading teng wetan omah nika dibedili sebab ngelak. Nah, do tiba lajeng dipun rencak tentara hijrah. Hijrah ingkang dipun maksudaken hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hijrah punika maknanipun tegesipun pindah. Amargi menapa? Sak perlu mempertahankan wonten pribadi-pribadinipun keyakinan la ilaha illallah ingkang wekdal semanten wonten tanah Arab khususipun kutha Makkah, keyakinanipun bertentangan. Poro kaum kufar, kaum kafir Quraisy Mekah nduweni keyakinan berhala reca, Lata, Uzza, Manata. Wonten tiga berhala besar ingkang dipun papakaken wonten ing lingkaran Ka'bah. Ka'bah ingkang kanggo manepusan manembah marang Allah, nanging dipun papakaken berhala-berhala ingkang awujud gaweaning menungso, ingkang dipun yakini dening masyarakat tiang-tiang Arab zamanipun Rasulullah dilairake. Empat puluh tahun berjalan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi kekuatan negakake kalimah tauhid la ilaha illallah,
niku rasane kanggo wong kafir Quraisy Mekah niku koyo bledek ngambur muh pun. Pun tau krungu bledek sing nyamber-nyamber dereng. Rasane kepiye? Wedi to nek karo bledek. Napa male gledek sing napa marai kobong total. Napa gledek napa Mas? Sampeyan ngerti jenenge bledek ora? Pak Zuli napa bledek apa? Wit kambil mati. Bledek apa jenengane? Paju. Sijine bledek apa? Jarang. Nah, wong Jawa ngaran bledek paju mesti mati nih. Wit kambil ngerti-ngerti garing. Wis ra kalap. Nah, kalimat tauhid la ilaha illallah pun kok rasane kaya bedek dadi menawi pinangi kalian Rasulullah kupinge padha disumpeli. Mau dicor nganggo wesi napa nganggo. Niku. Sebab niku kanggone wong kafir. Loro atine krungu kalimat tauhid la ilaha illallah. Nanging tiang-tiang ingkang pikantuk hidayah, pikantuk pituduh, merasa nyaman, tenang. Salah satu ngalipun ingkang nampi mboten sanes garwa dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah wong congarani Siti Khadijah. Siti teng Indonesia kan jeneng Siti. Niku saking tembung Sayyidah Khadijah Al-Kubra ingkang Masya Allah. Wonten satunggalipun piyantun ingkang yuswane langkung sepuh kandhyang katimbang Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wonten remaja ingkang gagah perkasa Ali bin Abi Thalib. Wonten remaja sanes Utsman bin Affan. Wonten satunggalipun pemuda ingkang garang diwedeni dening penduduk Makkah Umar bin Khattab. Wonten seorang hamba sahaya budak belian coro tembunge wong sing ora diregani minangka jejering menungso punika berlaku wonten tanah Arab ana wong iso didol lan iso dituku. Kulite ireng tunteng luwi kulite awake dhewe. Bilal ingkang akhiripun dipun paringi gelar Bilal Muadzin Ar-Rasul, Bilal tukang azane Rasulullah nalika sampun pindah saking Mekah dateng Madinah Al-Munawwarah. Penderitaan piantun-piantun Islam ingkang dipun sebut as-sabiqunal awwalun, orang-orang yang pertama masuk Islam, luar biasa. Nek meng didoni ketemu biasa. Nek meng duncali letong unta biasa. Nek meng dipiru-piri intel, intel niku napa? Wedhus to, biasa. Wonten satunggalipun hamba saya ingkang asmanipun Bilal, piyambakipun dipun terlentangaken wonten padang pasir. Kamangka berita terakhir, padang pasir punika panase ngantos 47 derajat wonten musim haji tahun punika.
konangan Bilal kui mau mlebu Islam, akhiripun kalian tuanipun kalian sing duweni Bilal niku dilumah keneng padang pasir. Tangane diikat, sikile diikat, kon ndeleng panasing surya. Kon mlumah nek merem niki nyun sewu dicelekke mripate, dicelekke ngerti mboten? Dicuthek. Ah niki. Ha ngeten niki dicelekke. Dicuthek nek nek cara kene nganggo pucukan pring. Meru pucukan pring ngerti mboten? Pucukan pring di ngeten nak injuk kok. Ha anggere merem diculek-culek-culek. Iseh digebuki. Iseh digebuki dipolontek-entekan supaya ninggalake ucapan la ilaha illallah. Nanging Bilal tatak nganti kentekan suara namung setunggal ucapan ingkang saged dipun ucapaken sarehne ora dikai banyu, ora dikai wah masya Allah namung kanton ngucap ahadun saking tembung kul huwallahu ahad. Allah kuwi moho esa moho tunggal. Allah kuwi mau ora duwe anak lan ora dianakke. Allah kuwi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mboten wonten ingkang saged madani lan nandi ahad. Ono ing kanan ingkang kritis makaten dateng satunggalipun piyantun ingkang asma Abu Bakar As-Siddiq. Satunggalipun piyantun ingkang langkung sepuh kalian Kanjeng Nabi, seorang yang kaya raya. Langsung nemoni juragane Bilal Umayyah. Langsung ditantang regane piro? Uang iki dirgani. Katakanlah 100 ekor unta. Tak bayar, ora sah nganggo transfer. Orang ngerti transfer ki opo. Tak bayar langsung dengan harta kekayanya Bilal dimerdekake. Wiwit saat iki kowe dadi wong merdeka. Merdeka ku ora iso diganggu gugat, urip padha-padha karo wong liya. Regane munggah. Dados menungso lumrah. Punika salah satu ngalipun sahabat wonten ingkang langkung rimalih keluarga Ammar bin Yasir. Nyun sewu garwane Ammar bin Yasir nyun sewu disunduk mawi pucukan pring isih ana congot-congote kae saka ngisor nganti tekan gulu. Punika penderitaan wong Islam ana ing Makkah. Gugur sebagai syuhada langsung dijamin mlebu surga karena keyakinannya mempertahankan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Punika penderitaan kaum muslimin. Nah, Rasulullah pikantuk dawuh tinggal no papan kelahiranmu, tinggal no papan turumu, tinggal no keluargamu, pindah. Maka dumugi Madinah waktu itu
sepanjang 500 kilometer sakniki mestini isih gunung sing ora alus coro sakniki. Akhiripun Rasulullah mboten luweh 100 uang ingkang derek hijrah, nanging lin derek hijrah kuwi mau ora rombongan, podo sesideman sak rombongan cilik, rombongan cilik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah pun derekaken sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Akhiripun tumuju Mekah. Ning Mekah sampun dipun elu-elu, dipun sobyo-sobyo kalian penduduk Madinah ingkang disebut golongan Ansor. Slonjor entuk prapopo tengkul tuwa. Pon entuk slonjor. Ngantos sedaya tiyang kepengen mbok mampir ning nggon kula, mampir tenggen kula, mampir. Nabi anggenipun matur kanthi santun, aku arep leren, arep medun seko unta nalika unta sing tak tumpaki mandeg dhewe. Akhiripun unta mandeg ana ing sawijining papan wonten ing sahabat Ansor Al Arqam. Neng kono banjur ngedekake masjid ingkang dipun damel saking wit kurma. Urung dipasah, urung dibur, urung ana alat-alat ingkang canggih. Papan pelepah-pelepah kurma dipun tata. Punika masjid ingkang dipun bangun inggih punika Masjid Quba. Wonten jamaah haji Pak anu sing saking Sido Sidorejo sing kondur haji wong pira saking Sidorejo? Ini mboten saking ngriki nggih. Pare nggih. Punika Quba. Muazin Bilal adzana. Punika Bilal ingkang dados muazin. Allahu akbar, Allahu akbar. 5 waktu. Banjur Nabi ngedekake masjid wonten ing Madinah sapunika ingkang kita kenal Masjid Nabawi. Punika hijrah. Ananging hijrahipun umat Islam sak sampunipun langkung-langkung jaman sak penika hijrahe ora cara Nabi. Kita tetap mempertahankan kalimat thayyibah la ilaha illallah neng papane dewe-dewe. Wajahatu awake dhewe ora sah perlu hijrah, ninggalake keluarga, ninggalake gawean, ninggalake sakabehane, nanging tetep mapan ana ing kampung halamane dhewe, nanging wajahatu awake dhewe temenanan. Sungguh-sungguh negakake dinul Islam, agama Islam wonten kampung halaman kita piyambak-piyambak. Alhamdulillah. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo, sesuk kaya ngopo, niki ning ukur. Biyen wong Islam ning kene iki kena ditung nganggo wong Islam oke.
ning sing nindakake jamaah ra kena ditung nganggo diksi 10 to. Cilikane Pak Zuli niku. Mbuh taun pira? Kula kelingan almarhum Pak Duko Yasir. Nggih. Pak Wasir to. Aku melu salat ning kene iki mung wong pira ngono lho. Alhamdulillah saat niki wis ngrembaka. Lah punika awake dhewe temenanan negake agama Islam. Biyen wong kudungan kena ditung ora kena ditung. Kudungan tak mboten nonton wong kudungan to. Ora ngerti jilbab kuwi apa. Kudungan ki, wo nek iki wong kudungan mesti wong dung banteng. Wes mesti wong dung banteng. Sebab ingkang kenal kudungan namung piyai-piyai kedung banteng. Biyen nek kudungan ming disampirke nang nggon guru mboten teng mriki. Nggih to nggih. Kondangan nang nggon mantenan aduh kalungan slayer. Ngerti slayer mboten? Nah, ben ketok kintil-kintil. Nah, niku rumit. Alhamdulillah, sak menika nyuwun sewu nganti tekan gunung-gunung. Wong neng kebon neng napa tengen anu golek-golek kayu we, kudungan, rasane makces. Alhamdulillah. Saiki nek wong Islam nek ora kudungan malah isin. Jagong manten wis macak. Waduh ya Allah. Saiki ora usah nganggo anting, ora usah nganggo gulang kroncong nganti tekan. Ora usah nginang ngene. Nggih to nggih. Anak mbiyen bola bali kok gatel sirahe kerincing-kerincing lho riye niki kloso ngrungokke kok gencang kerincing apa oh bulane kroncong entuk monggo alhamdulillah sak punika sampun luar biasa. Lah jihad punika maknanipun bersungguh-sungguh. Jihad dalam arti kata mempertahankan keyakinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sungguh-sungguh. Wiwit kapan? Wiwit awake dhewe urung duwe bojo. Nalika panjenengan wis duwe garwa, wis duwe sisian, panjenengan wis mulai nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala. Begitu akad nikah, saya terima nikahnya si fulan bin fulan untuk diri saya dengan mas kawin tersebut halal. Panjenengan wis mulai ndonga. Rabbi auzini an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardau wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Panjenengan wis mulai nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Nanti kula ulangaken to surat An-Naml ayat 19, surat Al-Ahqaf ayat 15. Mangke diapalke. Rabbi adkhilni niki dungane awake dhewe. Niki dungane awake dhewe ingkang nate dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng Nabiullah sadherengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih punika Nabi Sulaiman alaihi salam. Seorang raja sekaligus nabi lan rasul. Lah
awake dhewe sakniki wis mulai akeh zikire, akeh elinge marang Gusti Allah, dunyane semrawut, balane ribet, kecelakaan hampir setiap hari terjadi wonten ngudian ngapak. Hampir setiap hari terjadi. Sinten ingkang kecelakaan, nggih sinten ingkang leno mboten ngati-ati. Wis ngati-ati we malah ditabrak. Pripun? Semrawut. Disiplin lalu lintas mboten dipun terpaken. Sing ngatur yo wegah. Nah, menika monggo kita mulai disiplin, mendisiplinkan diri demi untuk kepentingan Allah wonten alam rame punika. Disiplin nyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi panjenengan insyaallah kalau wau sampun, bismillah la haula wala quwata illa billah. Sampun maos to? Ojo lali. Arep metu nang endi wae? Selagine dudu ingkang maksiat bertentangan kalian aturan pun Allah. Arep nang masjid, bismillah la haula wala quwata illa billah. Mengko tekan ngomah, alhamdulillah. Assalamualaikum, masuk pintu. Ngekei salam wong sing nang jero omah. Ora ono sing nang jero omah ki mau ora mung menungso. Lah opo? Ono liyane menungso sing tunggu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saling ndongaake senajan awake dhewe ora weruh rupane, nek weruh engko malah gila. Upama weruh sampean gila mboten malahan, malah rabali ning omah. Urip ning ngalas ning pundi kono ki? Singet. Tesih angker mboten sakniki? Ampun mboten angker nggih. Wah, nek jaman cilik kula angker banget ya. Neng singet. Pun assalamualaikum warahmatullahi. Ngekei salam sing ning omah. Kene zikrullah ingkang sae punika mboten sanes afdhalu dzikri, fa'lam annahu la ilaha illallah. Niki panjenengan nek entuk oleh-oleh saking Mekah ingkang awujud tasbih, niki mboten oleh-oleh saking Mekah, mengleh kula gawe dhewe. Wonten protolan-protolan tak kumpulke 33 biji. Panjenengan iso golek woh jali. Ngerti woh jali mboten? Jali-jali niku lho. Anek iso nyunduki disunduki 33. Dinggo dzikir. Zikrullah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. He wong-wong kang yakin madhep mantep marang Allah padha ngucap zikir. Zikir menika nyebut asmaning Allah. Ingkang sampun cedhak kita tindakaken maca subhanallah ping pinten 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, ping 5 mangitung dhewe niku diperlokke. Diperlokake langkung-langkung kalimat thayyibah. La ilaha afdhalul dzikri, sautama utamane zikir eling nyebut Allah ngucap la ilaha illallah. Monggo panjenengan bengi bakto tahajud merlokke la ilaha illallah, la ilaha, karo ngantuk-ngantuk entuk.
Sing satus kurang, rongatus kurang, telungatus kurang, saokeh-okeh. Sebab kui mau iso tatmainul kulubi, nenangake pikir lan ati. Ala bidikrillahi tatmainul kulub, zikir kui mau iso nenangake ati. Utamane moco la ilaha illallah, tini subhanallah, kuwi wis tuntunan sunnah rasul ingkang perlu kita tindakan. Nek ora kepepet ojo ninggalake maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Panjenengan ana ing wektu longgar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah, wis lengkap. Tenang. Tenang banget niku. Nggih. Mila al jihadu fi sabilillah kuwi mau wajib kanggone pribadi-pribadi. Mempertahankan menopo ingkang sakit kita tindakaken, mempertahankan subhanallah alhamdulillah ping 33 ping 5 niku jihad. Luweh-luweh jihate awake dhewe, al hijratu man hajara ilaihi manahallahu anhu. Hijrahe awake dhewe ninggalake apa sing dilarang dening Allah. Kula entuk kabar sing apik banget. Sangonan sing kiri kidul dhewe sing gawene mlebu metu kunjara sapa? Alhamdulillah wis jumatan ping loro. Kapan meneh? Yang tu nih cendek wing aku dikenal ke? Niki, alhamdulillah, disyukuri. Nah, alhamdulillah. Ini tubtu ilaika wa ini minal muslimin. Kulo mertobat sak puniko lan kulo, insya Allah dados tiyang ingkang muslim. Mula nek ana wong elek aja disengiti. Sebab Islam kuwi mau rahmatan lil alamin, minangka satunggalipun kanugrahan ingkang nyenengaken. Mboten kados ingkang sapunika viral wonten ing media-media, Islam teroris. Islam ku guanas, Islam ki ngeri. Ning wong sing ora Islam luweh ngeri. Pembantaian dumateng tiang Islam wonten ing negeri Cina luar biasa. Wonten India masjid dirusak luar biasa. Kebencian orang terhadap Islam ora kurang-kurang jak punika. Nanging monggo kita kanti tenang, zikrullah, nyuwun datang Allah, muka-muka awake dhewe diparingi nafsam mutmainnah, jiwa raga sing ayem tentrem. Jiwa raga ayem tentrem kuwi disuwun ingkang penuh persahabatan, penuh persaudaraan, saling berkorban demi tegaknya Islam. Punika ingkang kita arep-arep. Mila monggo hadirin ingkang kula hormati, awake dhewe syukur lan syukur, awake dhewe iso ninggalake hijrah setitik mboko setitik. Hijrahe wong putri biyen durung kudungan saiki dadi kudungan, wong kakung biyen durung cewok saiki cewok. Nek wong wedok wis cewok terus to nggih. Saniki
Saat ini kita ngarep kalau naik pasar legin, naik legin itu pun mboten nonton wong cincing tengah repan kok. Wah, biasanya anggere esuk jam 16:30 wis karung. Sik dinteni sik. Nah, nyuwun sewu. Lah, niki sejarah, niki perlu dipun emot-emot kula. Nah, alhamdulillah al-islamu nazif, Islam kuwi membersih. Fatanadzofu mula padha resik ana. Dadi wong sing resikan. Donga panjenengan Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin. Duka Allah mugi paduka anda dosakan pribadi kula dados tiyang ingkang suci. Ning mboten semuci-muci lho. Wong sing resik ning ora sing kemresik. Resik secara pribadi wis iso diatur panjenengan sampun duwe peturasan dhewe. Neng kono papane bebuang. Wis ora neng dalan, ora neng isor uwit, ora neng pager. Nek pager nopo? Sing sikile dunggake siji kae apa? Nah, pun mboten san jawab aku. Nah, punika dadi wong sing disiplin, disiplin ana ing resikan. Sebab seneng banget Gusti Allah ki marang wong sing resikan. Nek dahar ya sing kudu resikan, aja disisakake. Nek mangane nggon prosmanan kabeh arep dicipi entene ming dicampur aduk entene ora kepangan. Mula awake dhewe wong Islam kuwi mau ditata anggene pondar, ditata anggene ngunjuk. Engkang kulu washrabu wala tusrifu, dahara lan ngunjuk wala tusrifu, aja padha leluwian. Nek wis wareg, weteng wis cukup, wis ora usah pake urung dirasake. Sing kae urung dirasake. Ono bakso pentul, ono bakso iki, ono bakso iki, ono apa kaya jenengane kulon stasiun anu kaya apa? Empal gentong, wah lari sini. Masya Allah, ning kulon yura tak urung tau mampir. Isin malan mampir kulon. Mangke nek mampir, duit itu rapayu. Mampir, penonton cek bayari. Pun monggo bismillah monggo awak iki dadi wong sing menjaga kebersihan secara total. Akhiripun monggo kita sarengan ngupadaya pribadi-pribadi takung njaga putri, putri njaga sing kakung lan njaga anak-anak supaya anggone sinau mapan terus lan netepi kewajiban marang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah awake dhewe bakal dipun paringi ketentraman. Kula tansah weling-weling anak kula, le aja lali salat. Setunggal kemawon, aja lali salat. Aja ngremehke ngisor. Jangan merendahkan orang lain. Hendaknya bergaul dengan santun dengan semua pihak tanpa pamrih. Nah, punika ingkang kula weling kalih anak-anak kula. Alhamdulillah ngantos sumugi sak punika dipun paringi wilujeng. Sampun cukup, monggo kita saran nyuwun dhateng Allah hijrah awake dhewe ninggalake laku sing elek tumuju dhateng laku sing sae nanging ingkang sae miturut tuntunan saking junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kita ikraken raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula minangka tepo tulodo uswatun hasanah kanggone awake dhewe ingkang senantiasa selalu berzikir menyebut asma Allah ana ing sadengah kapan lan wektu. Insyaallah
Monggo kita doakan dumateng keluarga kita ingkang sampun sumare wonten kuburan, lan kita doakan sinten mawon ingkang sakit, lan kita ingkang sakit ndang sembuh, ingkang dereng sakit tetap sehat wal afiat. Rezekine diparingi berkah senajan orang piro ning dadi lan cukupe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Gusti Allah kula nyuwun pangapunten lan nyuwun pangapunten dumateng tiyang sepuh kula kekalih lan dumateng sedaya tiyang mukmin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika nar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardau wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika shalihin. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardau wa aslih li fi dzurriyyati wa aslih li fi dzurriyyati ya Allah. Mugi patuk andataskan anak-anak kula, putu-putu kula dados putra-putri ingkang saleh lan salihah. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'a warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbi aj'al rabbi ij'alni muqimas shalah rabbi ij'alni muqimas shalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardau wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna sinabah. Rabbi ij'alni muqimas shalah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.